pijet bayi modal piye ora tau emang. Iki jane yo rada seru. Keri ya? Keri ya? Orang nangis lah. Pinter. Oke sedulur, terima kasih untuk Anda yang sudah mendukung channel Sultan Syafaat Terapi Serebral. Dari sini Anda bisa mendapatkan informasi tentang kesehatan, pijat refleksi, pijat urat, totok syaraf, dan lain sebagainya. Meneng lho lek pijet di Pak Boh. Lek pijet di Pak Boh mau meneng ae lho. Kowe enak lho Pak Boh. Iya. Kowe enak lho. Abang-abang ini apa? Kakak Jingkong. Kakak Jingkong. Roti keruduk. Mboten film. Oh. Yuk, kentale iki gede-gede kentale. Karo nyakot driji ya. Kula kan pijet bayi modal piye ora tau. Keri ya? Keri ya? Orang nangis lah. Pinter. Lanjut. Ora watuk ngono. Oke. Amit loh Mas, aku ngadeg. Wetenge owah ngeten. Wetenge owah ngeten kok. Wetenge owah ngeten kok. Nggih. Cetok. Lah nggih topune abang kena apa? Wong jingklong. Raro. Musim udan. Rada munjuk wis kudu bubuk ae kudu lenggah ae. Wayahe anu. Kudu lenggah ae. Nggih to. Kudu lenggah ae. Kudu lenggah ae. Nggih riyen. Bismillah. Udah. Lah kok abang ngapain iki nyapa? Kena apa? Abang ngapain iki? Heh? Ben. Kok abang ngapain iki nyapa? Iki sing apa? Gede kan berangkangan ngene terus. Gerak. Riyen. Iki terakhir rada sakit iki. Apa jenenge corona? Karina. Oh, tak kira corona.
Salim. Karina Salim. Karina Salim. Karina Salim. Ayo mencuci tangan. Itu tak lupa ya. Mencuci tangan. Saya dua. Ganteng ya. Dua. Malah. Pena. Pena ih mang loros. Ganteng ya. Ada kayak papa sih. Iya. Pun olah sido wis